Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'dahu. Ingkang tansah kula hormati, kula mulyakaken, kula jeng-jengaken sedanten para kiai, para alim, para sepuh, takmir masjid, para rawuh hadirin hadirat, abah umi, bapak ibu, derek-derek jamaah ngaji majelis taklim Ahad pagi, Nurul Qalbi, cahaya hati. Ugi pamirsa TV ingkang dipun mulyakaken Allah sedanten mawon. Alhamdulillahirabbil alamin, alhamdulillahirabbil alamin, alhamdulillahirabbil alamin. Monggo ngaturaken syukur dhateng ngarsa dalem Allah pilih ngantos Ahad menika kula panjenengan tasih diparingi kesempatan ibadah kang Gusti Allah, tasih diparingi sehat wal afiat. Mugi-mugi istiqomah ngaji dina Ahad panjenengan dipun ridani kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ibadah panjenengan setu wonten dipun tampi kanthi sae kalian Allah Subhanahu wa taala. Barokahipun ngaji, mugi-mugi sing rawuh niki, sing sregep-sregep niki, ya Gusti Allah diparingi umur panjang, diparingi awet sehat, dipun tambahi barokah rezekine ka Gusti Allah, barokah umure, barokah amale, ibadah ilmune. Amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi anak bojone ditata Gusti Allah, penggaweane ditata Gusti Allah, saged taun dunyane penak, fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah, akhirate ugi diparingi langkung sae kalian Allah Subhanahu wa taala. Kaping kalih sholawat lan salam, monggo Bapak Ibu sholawat dipun rutinaken sak ben dina kula kalian panjenengan uluk salam dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dibiasaaken ngene, ini ijazah para alim, para soleh, nggih, ijazah niki. Sakben mlebu omah, nggih, sakben mlebu omah, nggih, muni napa? Assalam. Nggih, sadurunge assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Terus assalamu alayna wa ala ibadillahis sholihin. Kait assalamualaikum, nggih, dumateng sing ndek omah. Umpama kana wong ya panggah assalamualaikum, nggih. Mesti ana iku sing ndek kono ndek omahe sampean iku, nggih. Sapa-sapa ndek ngriku, nggih. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Terus assalamu alayna wa ala ibadillahis sholihin. Terus assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sak mantune niku maca Al-Ikhlas ping 3. Nggih, niku ijazahe salah satunggale nggih niku makom ingkang panjenengan kunjungi kala wingi Mbah Yai Khalil Bangkalan. Nggih niku ijazahipun. Nggih. Uluk salam sak ben mlebu omah ngono. Niku rezekine jenengan diparingi lancar, kathah barokah kalian Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat, nah omah kok balik-balik diului salam. Termasuk panjenengan nglampahi salat ten griya. Nggih niku salat sunnah. Nah salat wajib ten masjid, nah salat sunnah sing paling apik ndek omahe dhewe. Barang tahiyat muni ngono, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wabarakatuh. Jangan uluk salam nang Kanjeng Nabi. Nggih. Niku Kanjeng Nabi males salame panjenengan. Nah lek ndek omah berarti bolak-balik omahe jenengan niku nggih ketiban salame Rasulullah. Salam niku napa? Donga keselamatan, donga kesejahteraan. Sebab niku omah sing digawe ibadah, utamane digawe sembahyang, potige ngaji. Griya niku dipun barokai kalian Allah Subhanahu wa taala. Digawe nyenengno omah niku digawe nyenengno. Jare Kanjeng Nabi mboten singup wala tattakhidhuha kubura.
Aja dadekno omahe sampean kaya kuburan wengit. Sama nek ten kuburan kepingin ndang mulih apa ndek kono ae? Halo? Kepingin ndang wis nggih? Nggih, masuk kuburane wali ya kepingin ndang wis mara ndang nandi-nandi nggih. Apa meneh kuburane biasa nggih. Lah niku omah niku nek mboten digawe ibadah jare Kanjeng Nabi, contone salat. Niku omahe dadi wingit, sing duwe omah gak kerasan ndek omah. Bojone turu kono, anake turu sama kancane. Lah sampean dhewe kepingin nglencer ae. Gak katek kerasan ndek omah. Napa niku sebabe? Nggih, sebabe daleme mboten didamel ibadah. Bab niku dawuh Kanjeng Nabi, ittakhidhu min salatikum fi buyutikum. Sembayang aja kabeh-kabeh ndek masjid. Maksudnya sembayang sunnah. Sembayangnya ten pundi? Ten griya gawe sembayangan. Sing dereng ndamel. Nih, ndamel sembayangan sing apik, sembayangane gawe sampean dhewe, gawe ketemu Gusti Allah. Sama nikmati dhewe hubungan kali Gusti Allah. Rukuh tuku sing apik, sarung tuku sing apik, sing digawe mbek Gusti Allah tuku sing apik dhewe ndek omah. Nggih. Sing sok 15 juta gak apa-apa. Bu. Tapi lek digawe metu sing biasa-biasa ae paling akeh 200.000 nggih. Sing biasa-biasa nggarai kancane gak khusyuk. Tapi nek sing digawe dhewe ndek omah sampean ambek Gusti Allah, tumbas sing luwarang dhewe klambi gawe ibadah. Panggonan nggih ngono. Panggonan sampean ibadah teng griya, gawe sing penak sing nyaman. Ini dawuh Rasulullah SAW, jadikan rumahmu itu jangan semuanya di masjid salate ngajine ten griya. Jadi sembahyang sunnah di omah ganjarane 17 derajat. Sembahyang sunnah di gonang masjid ya situ derajate. Kosok wangsule salat fardu. Nah nek salat fardu di omah situ. Tapi nek dibetoten masjid 17 derajat. Hadirin hadirat, mugi-mugi sholawat lan salam sakliyane sembayang, sakliyane uluk salam panjenengan sempatno bendina kudu sholawatan dateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kula mboten bosan-bosan pesen niki dateng awak kula dhewe, dateng panjenengan. Mugi-mugi dadekno Gusti Allah tiang-tiang sing sregep sholawatan. Sebab itu kunci segala kebaikan. Utamane kebaikan rohani kula kalian panjenengan dateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu, melanjutakan ngaji hadis ke-150 nggih. Kalau wingi disebutaken perilaku 149 sing wingi nggih. Perilaku sing iso mbuseki dosa, sing ngangkat derajat napa? Wudu. Nyampurnakno wudu nalika mboten remen, nalika wegah, nalika males. Wudune ini jangan sejo. Nah niki ganjarane akeh. Pas rada-rada ngreges wudune disampurnakno. Ping telu, sunahe dilakoni kabeh. Termasuk adus gede nalika males-malese. Suami istri mari hubungan badan gak ditutupno. Kok ae sobo menisan aduse mboten nggih. Nyaman lek gelem nglampahi niku nggih. Mari junub luwangsung adus gede. Ibu-ibu hete wis mari luwangsung sesuci, gak engko ae wis menisan mboten. Ndang-ndang age-age awake disujene jen isbahul wudu. Bersesuci. Nah niku disenengi Gusti Allah. Tiang sing ahli wudu disenengi Gusti Allah. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Mugi-mugi ana ora ketang situk wonten majelis niki sing gadah amalan njaga wudu. Mugi-mugi digampangno Gusti Allah ngentut wudu. Ambek pipis sak wudune pisan. Nek iso mari wudu sembayang rong rakaat. Sembayang wudu. Wes niki dilakoni dike amaliyah sampai mati. Makin digampangno sedene ka Gusti Allah.
jenenge amaliyae daimul wudu, wonge senengane wudu. Niku wajahe sampean bakale kaya corong mencorong. Ndek donya tambah ayu tambah ganteng, ndek akhirat mencorong sinare. Nggih. Niku nyuceni itu disenengi Gusti Allah. Lah hubungan kali Gusti Allah niku Bapak Ibu angel gampang angel. Napa? Sebab Gusti Allah niku mboten butuh kali kula njenengan. Lek hubungan ambek uang butuh penak nggih. Kono butuh aku ya sak karepku kok temenan aku jam 12 bengi ngono. Sak karepe sampean wong-wonge butuh sampean. Sing angel hubungan ambek pihak yang tidak butuh. Orang duwe butuh Gusti Allah niku. Nah. Tapi Gusti Allah duwe seneng. Nah niki sing diuber niki. Apa ya sing senengane Allah? Apa ya? Nah, rebutan ngepek atine jeragan gampangane. Kula jenengan iki. Terus pundi cek Gusti Allah seneng. Lah wis bocorane wis kathah. Gusti Allah seneng marang wong sing suci. Gusti Allah seneng marang wong sing iso ngempet muring gak ngamukan. Gusti Allah seneng. Gusti Allah seneng marang wong sing senengane nyepuro. Wis gak apa-apa wis. Ngono ae kok. Ora krewekan dadi grojokan mboten wis. Nyepurowan tiange gak tegoan wis gak apa-apa wis ngono. Nek Gusti Allah seneng. Dicul-culno kesalahane wong. Alah aku salahanku dhewe ya akeh. Aku tak sepurone bek-beke gara-gara nyepuro wong iku kok dosaku disepuro Gusti Allah. Ngoten. Ini diseneng Gusti Allah. Wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Ngerti ya dosane sampean durung disepuro nek durung nyepuro. Pun nate dalem aturaken ten majelis-majelis mboten ngriki pun apa dereng. Nyepuro ya wis kabeh. Tuntasno nyepuro 100%. Ketemu wonge gak apa-apa wis. Sing wis mari disepuro niku lho nggih. Ana wong nyepuro yo gelem nyepuro gak gelem ketemu. Wis tak sepuro mek aku mau pedhok wong iku. Ana. Mboten niki wis gelem ketemu. Ana meneh wis gelem ketemu mau lali. Lah sama kok anu mbek wong iku kok mlaku mbek wong iku wis tak sepuro yo tapi aku yo gak lali. Halo? Ana sing ngono. Mau nglalekno. Nah niku sik nglarani sampean dhewe ngoten niki. Aku lek nyepuro iso, tapi lek lali yo gak. Balik awake dikonokno, yo gak lali-lali sampean. Lek nyepuro menisan wis pun kula sepunten ya Allah kula jenengan paringi lali. Jenenge maufirah. Ndonga nang Gusti Allah. Soale sing garai eling garai lali ya Gusti Allah. Mora sama dikai kenikmatan sing langkung gede sehingga kesalahannya orang itu bisa serasa kecil wong sama nikmate wis gede umpama. Sing gare sampean gak iso nyepuro iku soalé sampean ya kurang, nggih napa mboten? Nah ngoten ta nggih. Pomo duwike sampean akeh. Akeh duwike. Biyen tau digathoki wong 1 juta. Alah wong 1 juta yang dhuwitku saiki wis akeh lho malih penak. Nah. Tapi lek sampean ya gak gablek dhuwit. Ya malah eling 1 juta niku. Sebab niku nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala dikai gampang. Gak lali yo bojoku direbut dadakno ngono. Ya sik pedhok wonge aku dak ae. Tapi nek sungguh sampean diganti bojo sing luwih apik. Ya iso lali pek-peken niku. Pek-peken. Wis alhamdulillah ana sing ngluroni aku diganti sing apik ambek Gusti Allah. Lho ngono iki. Berarti wong iku ditulungi Gusti Allah iso lah saged ngoten iki. Nyuwun dhateng Allah taala. Aja ngene aku mau lali gak iso lali. Lorone ati sampai juwer. Sampeyan balik-balik sama ngomong ngoten iki. Pun saiki sing disenengi Allah Subhanahu wa taala napa termasuk nyepuro wong senengane suci tiang niku. Pemeneh sampun sepuh, wis lek wis tuwa iku mesti mati, kate nandi. Mas ya mati gak ngenteni
Pun siap-siap ya apa carane dak dadi kawulane Allah sing disenengi. Monggo wudu, seneng wudu. Niku kebiasaan, kebiasaan. Nah nek ana wong wis biasa nang ngono ku mungkin nek batal risih. Nek batal nek risih kaya semunggo wong iku ngicaki telek ngoten niku, risih lek gak diwisui ngono. Nek awake batal risih. Nah amaliyah niku Bapak Ibu, amaliyah niku cek dadi amaliyah niku biasanya kudu di ijtihadi, kudu ditenani. Biasane nggih panjenengan nek kepingin duwe amaliyah sing saged istiqomah niku terapine 40 dina. Zaman daimul wudu 40 dina, insyaallah setelah itu dadi wong daimul wudu. Tahajud rutin 40 dina, biasane dadi wong ahli tahajud. Sembayang duha 40 dina, biasane dadi wong sing utun terus sembayang duha. Niki wulan niki jenenge Dzulqa'dah. Bulan apa niki? Marine Syawal, Selo. Selo iku gak ana apa-apa, gak kaya-kaya gak ana amaliyae ngono. Ramadan ana amale, Syawal ana poso 6 dina ngono. Selo kaya ya selo. Kaya-kaya gak ana amaliyae, padahal niki amaliyah gede-gedene. Niki masuk al-asyhurul hurum. Wulan Selo niku. Biasane nek wong ahli lakon nggih poso mulai tanggal 1 sampai tuntas tanggal 30 dina mara disampurnakno 10 dina engkas. Jenenge al asrul awail min dzulhijjah. 30 dina Dzulqa'dah tambahi 10 dina niki gawe wong lakon. Mek cek ngerti ngoten mawon. Nggih. 40 dina laku. Wonten dulur-dulur jamaah tablek niku nggih wonten nggih metu khuruj pira 40 dina 40 hari wa tamma miqatu rabbi sempurna amaliyah 40 dina atau 40 malam niki nggih kena dilakoni kapan-kapan. Sampeyan kepingin daimul wudu aku kok kepingin duwe amaliyah sing istiqomah ngono ditulis dibunderi mulai tanggal 1 sampai tanggal 30 dipunjuli 10 dina. Istiqomah sampean jaga temenan, gak oleh putul. Niku insyaallah selanjutnya diparingi enteng, wis dadi karakter dadi kebiasaan. Nah nek emek seminggu dereng dadi butuh proses. Butuh proses. Ana kewan panganane najis ae. Kewan panganane najis. Elek-elek jenenge jalalah. Contone nuwun sewu ana iwak lele panganane kotoran. Ngoten ku sebagian ulama ana sing nyebut gak oleh dipangan lele iku. Gak oleh langsung digoreng. Lele iku kudu diterapi 40 dina panganan resik dhisik. Paham mboten? Orang tekok nuwun sewu sapi teng terus langsung dipangan. Mboten pareng. Sampeyan lek kepingin dadi wong resik. Iwak kok halal-halal ngono. Aja ngono. Jenenge jalalah. Disucikan dulu 40 hari. Wonten hadis liya sapa wong sing tamam jamaah sembayange arba'in jeneng. Lho 40 nggih. Nek ten Madinah ngene kok 40 waktu. Lah nek ndek omah kene Masjid Raudhatul Amin to musala langgare sampean mboten 40 waktu tapi 40 dina. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya terus jamaah mboten ketinggalan imame, gak masbuk. Insyaallah diparingi wajib syafaat Rasulullah. Diparingi baro'atun minan nifaq, jelas sampean kudu wong munafik. Lek munafik mustahil iso nglakoni niki. Sampeyan kepingin roh tagak sampean niku munafik ta mboten, priksakno di lab. Lab ya napa? Sembayang jamaah 40 dina gak kecir
gak masbuk. Nek iku lulus berarti jenengan aman, insyaallah mlebu golongane wong mukmin temenanan. Wong munafik gak mungkin iso nglakoni sembayang 40 dina jamaah, gak ketinggalan imami. Niki biasanya nek wong umroh diarani arba'in, tapi nek teng Madinah ngrika mboten 40 dina, 40 waktu wis cukup. Nang kan ana wong rebutan kepingin umroh program arba'in. Dadi 9 dina atau 8 dina kunjul titik nggih biasane. Nggih, cek jadi 40. 5 waktu kali 8 40. Nah sing aman 9 dina teng mriku. Nah. Niku ngono biasane. Ngoten nggih. Hadirin hadirat, niku hadis sing wingi bilih sing disenengi Gusti Allah napa? Wong nyampurnakno wudu nalika gak seneng, nalika wegah, terus bolak-balik senengane nang masjid, mlaku-mlaku nandi-nandi sing digoleki masjid. Iku tengere wong disenengi Gusti Allah. Wa kasratul khuta ilal masajid. Lapo lek nang masjid tentu saja bukan mek selfie mboten. Nang masjid itu tujuannya nang masjid yang melbu wudu sembayang 2 rakaat. Kalau wingi kalau ngaji tentang Masjid Nur disebutakan kali Al Imam Sufyan Ats-Tsauri, salah satu tondone atine wong sing teles. Soalnya hati niku iso garing. Nek mboten dirumat. Nah nek garing suwe-suwe atos. Nah nek atos lara, nek lara suwe-suwe mati. Ati mati niku gak iso nampa hidayah ya Allah, atos gak iso. Kuwandani sapa kena. Niku dimulai dengan hatinya kering. Kering dari rahmatnya Allah. Lah itu ana tondo-tondone 10, tondo-tondone sing disebutaken kali Imam Sufyan Ats-Tsauri. Salah satu tandanya orang iku duwe ati sing garing, nggih. Atine gak patek jemek sebab rahmat. Tondone wong iku mlebu metu masjid gak sempat sembayang 2 rakaat. Nah masjid itu mau mek numpang nguyut tok. Nang musala langgar dianggap toilet umum lah ini kumang. La haula wala quwata illa billahil alil azim. Kula sampun dawuhaken maturaken dhateng panjenengan, setiap masuk musala boleh silakan. Kebelet tipis eling musala gak apa-apa wis. Sakjane iku elek nggih. Tapi gak apa-apa wis wong anjane jedinge musala sing resik. Tapi nek datang musala kudu wudu terus sembayang 2 rakaat. Ana wong kok nang masjid mek ngono tok, iku tandane atine kering. Atine kering. Iku nek dijar-jarno dadi ati atos, oh atine lara, golongane wong munafik. Nah niki banyak jalan ke masjid. Wantidharis shalah ba'da shalah. Terus penggaweane dina-dina ngene iki, aku mari sembahyang subuh mang isuk ya mek tugasku mek ngenteni zuhur. Tugas utama nomor 1 ngenteni zuhur. Golek mari zuhur, tugas utama, agenda paling penting ngenteni asar. Lah mbek ngenteni asar ku ya iso turu, iso lapo-lapo tapi utama asar. Mari sembahyang asar. Lapo sampean acarane ngenteni maghrib ngono ae. Berarti sampean iku diitung 24 jam sembahyang. Di sela-sela satu waktu ke waktu yang lain boleh lapo-lapo ya mbek nunggu bedak iki lho. Aku ngenteni asar. Ngenteni maghrib iso tagak kula jenengan ngoten niku. Mugi-mugi diparingi pitulungan Gusti. Agenda utama bukan sambilan. Yang kok lek sempat sembayang asar mboten ngono. Sembayang zuhur sak sempate engko nek wis damang kait zuhur mboten. Jamaah sing ngampun hebat-hebat niki nggih. Agenda utama dalam hidup salat 5 waktu. Waduh, ndahne gantenge, ndahne ayune kula jenengan niku lek gelem nglakoni iku. Adapun sak liya-liyane niku namung gengi isi waktu mawon. Sing utama napa? Salat. Apa meneh nek iki ana wong nom-noman nglampahi niki.
Gusti Allah ku seneng nek ana wong tuwek tobat, tapi luwih seneng nek ana wong nom. Wonten hadis qudsi ngono. Gusti Allah seneng nek ana wong sugih beneh, tapi luwih seneng nek ana wong melarat beneh. Seneng nek ana wong tuwek tobat wis jos wis seneng apik, tapi luwih jos nek ana sik nom-noman wis tobat. Soalnya gak umum. Panjenengan kan tasih nom kabeh teng ngene iki nggih. Alhamdulillah. Durung balik rupane. Kayake durung balik. Wis muga-muga nggih. Pun penggawean kok ngono. Daimul wudu, senengane nang masjid. Terus tiang ini ku penggaweane dina-dina agenda utamane mek sembayang. Sing paling penting, liyane nomor loro, nomor telu, nomor papat. Sing paling utama, agenda utama ngenteni salat dari satu salat ke salat berikutnya. Waduh, fadzalikumur ribat, yaiku golongane wong-wong sing jihad fisabilillah. Wong-wong sing pejuang asli. Sing oleh ngaku aku iki berjuang, iku oleh. Nah nek kaya kula jenengan iki isikan sembayang duhure lek durung jam 2 durung tandang. Engko asare jam 5 kadang luweh kepluwayu-playu durung sembayang asar. Sing rada sregep mek maghribe tok. Isake engko isih tambah suwe dalu wis kate turu ngono kae sembayang isya. Ha iki durung pejuang. Aja ngaku berjuang. Monggo dipun waos hadis sing dina niki, hadis ke-150. Halaman 147. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Musa al-Asy'ari radhiyallahu taala anhu. Sing cerita hadis niki jenenge Abu Musa al-Asy'ari. Mugi Gusti Allah paring ridha dumateng sahabat Abu Musa al-Asy'ari. Qala cerita, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampun dawuhaken. Nate dawuh, man shallal bardaini, sapa wong sregep njaga sembayang adem kabeh loro. Bardaini niku sembayang adem atis. Sembayang napa sing adem? Subuh kali asar. Sapa wong kok njaga sembayang subuhe ugi sembayang asar, dakhalal jannah, mongko yekti wong iku mesti bakale dadi penduduke swargane Gusti Allah. Sing dijaga ya 5 waktu, tapi utamane sing paling wegah niku paling angel lampahe sembayang subuh, soalnya akeh sing durung tangi. Subuhe kudu adaan lillahi ta'ala, tapi kawanan lillahi ta'ala. Kawanan, kerinan sembayang karipan. Ana wong kok njaga sembayang subuh, sing situ sembayang asar, yaiku sembayang wis mulai adem, mari entak-entake panas beduk. Ini utamane di Arab mriku, nek wis asar wis berarti pun lingsire nemen, jenenge srengenge niku. Asar niku biasane repote sampeyan durung mari. Halo. Tapi kok iso njaga? Nek loro iki kejaga, sing liyane luwih gampang njaga. Subuh kali subuh kali asar. Sapa wong njaga sembayang adem kabeh loro, dawuh Kanjeng Nabi, diutamakan dari semua sholat fardu yang 5, diutamakan sholat subuh kali sholat asar, sing paling abot lakonane. Dakhalal jannah,
Dan itu disebutkan al-bardani, dua salat yang adem itu, yang dingin itu nggih niku as-subhu wal asru, yaiku salat subuh lan salat asar. Semua ulama sepakat. Hadis muttafaqun alaih, juga disepakati kalian Imam Bukhari Muslim, iki hadis sahih asli Kanjeng Nabi ngomong ini. Sapa wong kok njaga sembayang subuhe tur sembayang asar, ditenani njaga niku nggih. Sama nak kepingin njaga sembayang sing 5 nggih. Tapi diutamakno subuhe kali asare nggih. Dhisik diprioritaskan. Soalnya ana hadis niki. Dakhalal jannah. Berarti wong iku mesti mlebu swarga. Bisa jadi mlebu swargane cepet, bisa lambat, iso digoreng dhisik sebabnya dosane akeh bisa jadi, tapi mesti mlebu swarga. Subuh kali asar. Dalam penjelasan para ulama yang lain menyebutkan lapo kok subuh kali asar. Sebab niku perintahipun Allah Subhanahu wa taala nggih, khusus bilih kula kalian panjenengan niku katuran ibadah nggih sebelum matahari terbit dan sebelum matahari tenggelam. Maka ono istilahnya zikir pagi dan petang atau pagi dan sore. Nate pirang kene iki? Sobah wal masa. Lapo? Kok gak zikir terus? Kok ono istilah napa? Pagi dan sore. Saman goleki engko nek HP-ne dhewe-dhewe zikir pagi dan sore ngono lak ono. Kok bengi gak? Sebab pagi dan sore itu adalah tempat pergantiannya malaikat. Di malaikat itu kerjane sip-sipan Bapak Ibu. Sampeyan ngerti sip-sipan mboten? Nggih. Sak bendina niku malaikat itu diutus sip-sipan kali Gusti Allah. Sing siji jenenge malaikat pagi. Nah sing siji jenenge malaikat sore. Sip-sipan. Ora sampean tok sing sip-sipan iku. Dadi nek isuk nggih, sadurunge subuh nggih, sampai subuh niku malaikat bengi munggah. Lah sing malaikat sore, malaikat isuk mudhun. Nek ningali sampean ibadah berarti sampean oleh persaksiannya dua malaikat. Malaikat pagi dan malaikat sore. Engko nek sonten niku ganten masyarakat kok masyarakat sampean. Malaikat isuk mulai ganti malaikat bengi sing mudhun. Lah mulia malaikat itu kok sani ngali sampean sembayang ditinggalkan dalam keadaan sholat. Malaikat sing bengi teko saya lihat datang dalam keadaan juga sholat. Malaikat pagi dan petang, pagi dan sore. Itulah rahasia kenapa panjenengan katuran zikir pagi dan malaikat sopo iki, malaikat sing ningali jenengan nglaporno panjenengan, mengenali panjenengan. Jadi malaikat itu nggene ndek panggonan-panggonan ibadah. Nggih? Ndek panggonan-panggonan ibadah itu tempatnya malaikat, yang dicari oleh malaikat itu untuk mengenali jenengan. Soalnya panjenengan mungkin kajenge dilebokno alam malaikat. Halo. Jenenge alam malakut ana dawuhipun Al Imam Syekh Abdul Qadir Jilani. Ana alam sakliyane alam donya. Alam donya ini disebut alamul mulk utawa alam nasut ndek kene niki. Lan jenengan niku rencanane Bapak Ibu kajenge dipateni ambek Gusti Allah. Halo. Rencanane jenengan kajenge dipateni. Sampun pun nate pireng to niki. Lah mari dipateni niku terus dipindah nang alam liyane. Jenenge alam malakut. Tapi lek padha ambek malaikat tindak tanduke ibadah kaya malaikat. Mlebu alam malaikat, swarga niku alam malakut, swarga niku. Nek jerone alam malakut.
Mangkane jenengan katuran ibadah sing kaya ibadahe malaikat jenengan iku. Contone poso wingi. Zamanku wong tapi disetel kudu wong, gak oleh mangan ambek Gusti Allah, gak oleh bebojoan, gak oleh napa niki bersetubuh. Nggih, dikongkon ngempet elek. Niku perilakune malaikat. Mangkane sampean disetel ngono ambek Gusti Allah ngono. Soale sampean ditekoni malaikat-malaikat ini sing mirip-mirip. Sing lampahe padha. Kayak jenengan niku nggih, nek lampahe padha dadi bolo. Nggih napa mboten? Situk senengane mancing. Lah sing situk ya padha seneng mancinge, dadi bolo. Dadi bolo. Lah sampean seneng sholawatan, malaikat ya senengane sholawatan, dadi bolo. Lek senengane padha ngoten niku. Malaikat senenge zikir, sampean kok zikir pagi dan sore, bolo. Sembayang iku amalie malaikat. Dadi Gusti Allah iku duwe malaikat. Nggih. Malaikat-malaikat jumlahe kathah disebutaken dhateng kitabipun sapa sing nggadahi Ratibul Haddad, Al Imam Abdullah bin Alwi Al Haddad. Gusti Allah duwe malaikat-malaikat jumlahe 40.000 shaf. 40.000 shaf. Setiap satu softnya berisi 10.000. Niku sak ben sak soft dikongkon sing siji dikongkon ngadeg tok, sing siji dikongkon rukuk tok, sing sak soft liyane dikongkon sujud tok, sing soft berikutnya dikongkon lungguh tok zikir nang Allah Ta'ala. Betapa mulianya salate panjenengan itu, dan itu diwakili oleh satu orang manusia hamba yang muslim sembahyang 2 rakaat. Niku padha ambek amaliyae 40.000 kali 10.000 malaikat ibadahi panjenengan itu. Mangkane ojo banter-banter. Oh abad. Nggih. Ojo tul aja. Jenengan iki ambek Gusti Allah dipadakno 2 rakaate sampean menungso umat Rasulullah padha ambek ibadahi malaikat pinten? 40.000 shaf kali 10.000. Cukup dilakoni oleh jenengan satu orang. Meh niku dipadakno Gusti Allah. Nek jenengan salate tenanan. Nggih. Subuh temenan, zuhur temenan, asar sing wajib-wajib diutamakan. Dan dari semua yang wajib 5 itu diutamakan wis ngaji niki napa? Subuh kali asar. Dakhalal jannah, maka wong iku dikenali malaikat. Oh iki berarti bolo iki. Balik-balik tak pasno, tak tinggal mang pas zikir. Lah sampean cak ngono, malaikate yo ngono cak-cakan ambek kancane nggih. Aku ya tak wasno pas aku teko ya oh berarti wong duwe zikir terus dina-dina. Dadi saksine panjenengan. Iku jenenge syahadah. Syahadah niku padha ambek syahid. Penting kula panjenengan niku pados saksi. Soalnya makin bakal ngadep dewe-dewe dateng ngarsa dalem Allah, diadili Gusti Allah. Kudu akeh sing nyekseni nek sampeyan niku apik, paham mboten? Termasuk sing nyekseni tangga teparu. Mana nek kate mati dibudalno iku ditakoni, tiyang awon apa tiyang sae? Kadang sing takon maksa, tiyang sae napa tiyang sae? Ngono. Nggih napa mboten? Soalnya butuh persaksian. Sama nek sholawatan barang nyuwun warzuqna syahadah, nyuwun saksi. Saksi teko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jare Kanjeng Nabi ngene, niku umat kula. Kajenge disiksa jenengan oleh saksi Kanjeng Nabi. Lha soalnya tiang niku balik kirim salam dateng kula ya Allah. Pun dilebokno neraka, tiang niku balik kirim salam. Lah sampean niku nek nampa salam balik-balik suwe-suwe kepingin ro wonge nggih napa mboten? Sampean diaturi, jaman oleh salam teko cak ngono. Meneh ngono neh, oleh salam. Gak kenal sampean niku, ngono. Suwe-suwe kepingin roh napa mboten jenengan? Sapa sih balik-balik kirim salam ae naksir ta? Akhire sampean goleki wong iku.
Lan jenengan kula iki durung tahu petuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pun kirim salam mawon. Kirim salam datang Gusti Kanjeng Nabi. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad oleh sallallahu ala Muhammad oleh. Nggih. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad oleh. Sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulub oleh. Sholawat naria oleh. Balik kirim salam. Soalnya malaikat-malaikat itu ditugasno Gusti Allah ngirimno sholawat lan salam. Pemenang nek dina Jumat. Dimulai malam Jumat sampai Jumat asar sadurunge maghrib diakeh-akeh sing biasane 100 nek dina Jumat disetel 200, 300 sampai 1000 umpamane. Waduh luar biasa. Sholawat mawon dateng Kanjeng Nabi. Suwe-suwe Kanjeng Nabi goleki panjenengan. Sapa sing? Oh, iku Jamaah Nurul Qalbi. Omahe sesir. Isa-isa ditekani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dirawuhi Kanjeng Nabi yaqdhatan wa manama, diimpeni Kanjeng Nabi. Oh, sampean baca. Wis aman wis nek wis ngono kuwi insyaallah oleh syafaate Kanjeng Nabi. Berarti besok ditulungi insyaallah. Berarti sampean wis kenal Kanjeng Nabi wis kenal. Penak napa mboten? Nek besok jaluk tolong awak dhewe durung kenal niku Bu, sungkan. Gak kenal-kenal, toko-toko njaluk. Heeh, sapa iki ngono. Nggih. Sholawatan datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah termasuk napa niki? Salat barden jenenge. Salat barden subuh kali asar. Kenapa? Karena di situ adalah maqarrus syahadah, tempat persaksian. Sebab malaikat pagi dan malaikat petang sedang pergantian sip. Pergantian sip. Nek iso nalika malaikate mulih nyekseni sampeyan ibadah. Lah malaikat sing teko ya nyekseni jenengan kok ya pas ibadah. Dadi oleh persaksiane malaikat loro. Malaikat sip pagi dan sip sore. Engko yang ngono meneneh ngono. Nah ini yang dimaksud. Kenapa kok spesifik? Kenapa kok ada khusus perintah untuk apa? Sholat bardain. Wonten Al-Quran disebutaken wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'is syamsi wa qabla al-ghurub. Surat Qaf. Jenengan tasbehono wiritono qabla tulu'is syamsi, sebelum matahari terbit, wa qabla al-ghurub, sadurunge matahari tenggelam. Nek saged ana sing paling apik nek mari salat subuh lek sik durung kesusu nggih jenengan jumeneng mawon wonten panggonane zikir dhisik sampai mataharine terbit. Barang matahari ini terbit, panjenengan katuran sholat. Ini khusus bagi orang-orang yang dari subuh tadi belum beranjak dari tempat sholatnya. Panjenengan katuran jenenge sholat duha awal, utawa diarani sholat isyraq atau sholat syuruk. Ini berlaku disyariatkan hanya bagi orang yang dari sejak subuh masih berada di tempat sholatnya, baik di masjid ataupun di rumah. Ya, nang jeding yang nguyuh no karena apa-apa, moro balik neh. Balik malik tanpa salat wudu dhisik, nerusno dzikire. Mboten napa-napa. Sing gak oleh niku mari zikir ngedabrus, goreng tempe, nuang wedang apa-apa akeh wis perilakune terus berarti wis pedhong. Ngaji zikir sami mawon nggih, mantun salat ngaji subuh nggih, ngaji Quran utawa zikir utawa pokok ibadah nang Gusti Allah sing dimaksud tidak beranjak dari tempat salatnya, maksudnya ngono. Sing dimaksud mboten kok gak wole obah mboten nggih, mung kebelet nguyuh Gus ngono ya nguyuh mari ngono ngompol sampean mangkin teng ngriku.
Mas yo ndek masjid lek ngedabru sampai kancane pedhot pisan. Sama ndek dhuwure sajadahe nggih. Tapi ngedab gawe kenekan iki. Iya wis dina iki kok jam 8 kiriman wis ngono gak apa-apa iku. Rong keranjang ae. Ngono ku jenenge wis ngedab pedhot wis. Jenengan mboten disyariataken sembayang duha awal. Sampeyan mangken nek sembayang duha berarti nalika matahari sampun saukuran tombak jam 8:30 terbaik. Jenenge duha waktu fadilah. Tapi bagi orang yang dari tadi masih di tempat sholatnya, panjenengan angsal sholat niku wau. Sholat duha awal ganjarane padha mbek kaji umroh tamatan sampurno kaji umroh. Halo. Faham maksudnya sholat syuruk nggih atau sholat isyraq nggih? Kapan? Nalika matahari sampun der. Nek sik durung der, sik prepet-prepet mboten pareng sholat. Der niku kapan? Umpama matahari bunder, niku bunder nek dhuwure laut. Di atas permukaan laut wis bunder. Baru boleh sholat isyraq atau syuruk atau diarani sholat duha awal. Nek mboten panjenengan katuran sholat duhane mangke wis kadung pedhot, wis kadung ngedabrus niku mau wis rejek-rejek omah lan sak piturute, ojo aku tak sembayang isyraq dhisik mboten. Jenengan sembayang duha mangke nalika wektale fadilah. Nggih niku matahari sudah seukuran tombak di atas permukaan laut. Tapi sampean gak oleh kaji, gak oleh umroh, ya mek oleh sembayang duha. Fadilahe napa? Padha ambek nyodakoi seluruh tubuh sing jumlahe 360 persendian, padha ambek sedekah jumlahe 360 perkara. Sembayang duha rong rakaat. Sampeyan kalbu golongane wong sing syukur datang kesehatane. Sebab niku sing sregep sembayang duha diparingi rizki kalian Allah Subhanahu wa taala lebih. Napa rizki lebih niku? Utamanya kesehatan. Kudu kok daganganmu tambah laris ngono mboten. Nah dagangan laris duweke akeh tibake lara gawe apa? Nggih napa mboten? Mboten namung niku maksudnya. Ya bisa jadi karena rizki itu bukan hanya duit. Rizki niku kesehatan, kanca sing apik, ati damang, pikiran ayem. Niku rezeki saking Allah Subhanahu wa taala. Tangga sing apik, bojo sing apik, anak-anak penak didelok. Gak nggarai sumpek, niku rezeki saking Allah Subhanahu wa taala. Waduh lek dikai bojo munting lara kabeh. Dikai anak kok diwasno sepet lara kabeh. Ngaten. Naudzubillahi min dzalik. Dikai sumpek sampean lapo yo isuk-isuk kok denger-denger mbah aku iki apa ngono. Iku berarti rezeki mboten rezeki. Ono ku mangan ya gak enak apa-apa gak enak. Nggih napa mboten? Heeh. Ana wong duweke akeh, tuku apa-apa iso, nggih? Ndek mejane iku bek panganan. Kula tanglet datang jenengan. Niku rezekine tiyang niku napa sanes? Durung mesti. Tibake ku rezekine tamune, monggo-monggo tamune mau mangan telep-telep. Wonge. Berarti ku kudu rezekine wonge. Masih aku duwike wonge. Paham mboten ngene? Pemenah nek diparingi sakit, wonge gak iso mangan niku mek ndelok ngene ambek wiritan. Njopo ora ngono wiritane. Sing iki kolesterol, sing iki darah tinggi, sing iki asam urat. Ngono ae. Wiritan wonge. Ngono. Kudu rezekine. Lah rezekine sapa? Ya sing tuweh telep sampai embo barang niku wae. Dados Bapak Ibu, dhuwit sing ndek jerone rekeninge jenengan durung mesti rezekine jenengan. Heeh, iki kudu paham. Lah masih gak gablek dhuwit. Muangan ae kok ndek ndi-ndi. Berarti rezekine akeh. Sehat kok ngopo-opo doyan. Gak duwe pantangan tiang ini. Nggih. Pun nggih Bapak Ibu nggih. Dipun bangsuli sepindah malih. Barang siapa menjaga salat barden, dua salat yaitu salat subuh dan salat asar,
dakhalal tiang niku bakal mesti sampean kudu yakin niki mesti dilebokno swarga kalian Allah Subhanahu wa taala. Niku didamel napa jenenge motivasi ibadah nggih. Kula kalian panjenengan mugi-mugi kula panjenengan ditandani salate ka Gusti Allah. Paling penting kula jangan donga nang Gusti Allah diantaranya nggih. Ya Allah, kula niki jenengan dandani ibadahe. Niku perintah Kanjeng Nabi. Ojo dandani omahe iku nomor pira wis gampang iku wis ngono. Nyuwun Gusti inni ala dzikrika wa syukrika. Ya njangan tulungi kula saged gampang eling zikir. Lapo-lapo zikir dadi gak iso ketinggalan panggihan Allah taala niku. Zikir terus kok, eling kok. Wa syukrika nyuwun tulung saged gampang syukur. Tiang syukur niku napa? Sebabnya dikai eling ambek Gusti Allah. Ngene iki nek gak iso ta nek gak nikmati Gusti Allah. Nek dikai sadar ngoten niku. Lah ya awakku penake. Seger waras kancaku wis matek kabeh aku kok sik urip ae. Halo. Pertemuan alumni lho wong 14. Saiki kari telu lho ngono. Nggih napa mboten? Syukur. Terus wa husni ibadatik nyuwun tulung ya Allah jenengan paringi pitulungan kula saged dandani ibadah. Soale tujuan utamane sampean ono kali kula niki ibadah tok wis. Sing liya-liyane wis diurus Gusti Allah asline ngono. Mek kula jenengan niki gagal fokus. Napa Bu? Gagal? Salah fokus. Fokusnya kudu nang sing penting. Padahal sing gak penting mang wis diberesi Gusti Allah. Sing fokus sing ibadahe gak patek diwasno. Ngoten. Mugi-mugi mboten nggih, mugi-mugi kula panjenengan estu ditandani Gusti Allah dadekno wong saleh, dadekno wong salihah, sak anak turune putra wayahe keluarga kula panjenengan nggih dikumpulno kalih wong-wong sing saleh-saleh nggih. Ten donya mungkin lek mati, mungkin nek dibangkitno nggih ngono. Ma'as solihin wal anbiya wal mursalin wasyuhada nggih wal auliya disarengno kali para nabi, para wali, para syahid, para alim. Mugi-mugi kula panjenengan dikumpulno kali guru-gurune kula panjenengan, para syahid nggih, para wali-wali pun Allah SWT. Mugi-mugi diparingi donyane penak, akhirate penak. Mugi-mugi ngaji niki wau wonten manfaatipun barokahipun. Amin ya rabbal alamin. Wonten kirang langkung Bapak Ibu kula nyuwun agungipun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.